Eh, bibine iki masak. Wah. Ebay ngerai kopi wisu. Lomba dondomi. Jarumi katok, abang-abang. Ya mak, dondomi katokku, katokku swag, ora kena dinggo. Nuwun. Nang gua ing ngambru iki. Cerbutan tapi perebutan. Wene. Jerak. Eh bibine iki masak. Wah. Sage, ya mengkul saku. Ngopi gue. Sabar lu. Ngejegelan. Nah, gue ngejegelan. Ini juga omonganmu gue. Ini kan ada gue lah. Ngurusui itok. Saya ngurusui gue. Ada uang jagung menang. Apa jagung mau? Pasing gue, jagung ngaduk. Enak, Lebay ngerai kopi wisu. Cepi yang donok. Lomba dondomi. Jarumi katok, abang-abang. Ya Allah. Senyum wong. Ya kan itu kli. Nayot. Kon karo tali rapia men awet. Iya. Saking jarum iki wis enek karet. Heeh. Arep ora nang. Ki lu tuh bersih narik sabun. Iya. Jarume. Ini nang baca langsung di gua iki nang sawah. Iya, rata aku buka rok dawa mau duduk sini. Panas sih. Lomba ini lomba jo apa nggak duduk mi katok. Iya. Apa mending? Gila lah nemu neng tadi ah. Iya. Nah, mana nih masih cinta wanita madang. Lomba. Harus didomi apa mang ibut? Harus didomi apa? Harus midol lomba rekwadi. Aduh. Aduh, kacau tenan iki. Dengar, Don. Wah. Iki ceritane. Kopi tau? Lompat dengan muka toki belum ribet. Ini udah nih. Ujang itu udah. Sudah bau tuh ji. Oh lah, tunggu lah nunggu.
langsung dudu mbek meneng kowe kuwi. Dumani ngene kok. Tenang kaki nang kok pengker-pengker kamu. Ini kan ditene madang iki siji. Aduh, neng sing lagi madang neng indomie. Madang. Peteng, ini madang petengan, mati lampu. Lampu. Baru gan. Eh, lampu ya super mie. Karo terong. Super mie karo terong. Catatan padang. Ada kena sanding sing go turu. Kuwe. Ndabe ora. Lomba ireng-irengan geger. Pukul kemain orang ya iya lah astagfirullah nanti bengkong-bengkong mah ayo ngalah nanti bengkong nanti duduk mikat roti iki. Sesuk-sesuk belajar karo aku. Dah, wis sangat kok wong kowe iki. Aja lali Surya tapi. Apa maning gunamu gur kowe iki karo merembe rampung. Delek. Iki bulet. Maning madu gur madeng untung tulung. Ya Allah. Iki temen. Ya. Ndomi karo nunggu tapean kopi kae. Astagfirullahaladzim. Sing siji orang rumit ini ndomi sing siji rumit. Aduh kok panik. Udah tenan. Benangnya merundut-merundut. Gatelan urung adus. Urung adus katoke soek ndomi dhisik. Kemak ndomi katoku, katoku soek, ora kena dinggo. Mamak sing ndi? Oh alah, mamak ku akeh kok nang kene neng. Rampung satu. Saya sempat tahu ini. Gar, sing ati gegere ireng.
anu kepiye iki iki ya. Ae sisi segi ngopi. Ngopi. Bar madang gari ngopi. Ngerapa nih? Dora kelamben ge. Dora kelamben kae. Kalungnya gede banget. Jomblo guys, jomblo. Bujang. Katok kayak kolor kayak kuning. Bujang lho. Bujang ora tau balik. Bujang ora tau balik. Merantau nang Simpur. Orang Dumbai. Besok.